Mbah ra digatekke ya. Yang terpenting dalam memperingati nuzulul Quran itu bukan format acaranya secara seremonial, tapi bagaimana kita bisa menuzulkan Al-Quran itu dalam jiwa kita sehingga Al-Quran benar-benar menjadi karakter kehidupan kita. Alhamdulillah diawali dengan qori yang luar biasa membacanya, mudah-mudahan jadi qori internasional, mudah-mudahan jadi pembaca Al-Quran tingkat dunia, bila perlu sampai tingkat akhirat. Lebih dahsyat lagi, harusnya yang kasih ceramah itu pengamal Al-Quran tingkat dunia. Harusnya bukan kul huwaile. Harusnya yang kasih ceramah adalah pengamal Al-Quran tingkat dunia. Gelekno aku nek ana sak donya iki pengamal Al-Quran tingkat dunia. Kok meneng? Sayangnya banyak di antara kita yang belum bisa membaca Al-Quran, padahal santri manggone ning pondok tapi belum bisa membaca Al-Quran, baru bisa membunyikan Al-Quran, dereng saged maca nembe saged ngunekke. Ini kritik, mudah-mudahan membangun. Para santri jangan tersinggung, ngece, ngenyek. Lah wong aku wis hafal kok diarani gak iso maca. Mungkin adik-adik santri sampeyan sudah hafal, hafalnya pun masih dalam tingkat membunyikan saja, belum membaca. Apa bedanya membunyikan dengan membaca? Kalau membunyikan itu membunyikan, nah kalau membaca itu membaca. Lah kan beda. Membunyikan, ngunekke itu memindah dari tulisan ke ucapan, mindah sangka tulisan nyang ucapan, iku jenenge ngunekke, membunyikan. Kalau membaca, memindah dari tulisan ke ucapan disertai pemahaman. Nah selama ini tenggene Quran sampeyan-sampeyan niku sampun faham maksude, sampun faham artine, makna kandungane napa dereng? Langkih niku berarti dereng maca namine, nembe ngunekke, itu dapat pahala tapi belum dapat hidayah, belum dapat petunjuk. Padahal fungsi utama Al-Quran itu apa? Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an, unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Leh mumune Allah kaya wong sambat kok kaya utang. Bulan Ramadan bulan di mana Al-Quran diturunkan, fungsi utamanya hudal linnas, sebagai petunjuk global bagi manusia, wa bayyinatim minal huda, penjelasan rinci tentang petunjuk tadi, wal furqan, dan pembeda yang benar dari yang salah,
yang baik dari yang buruk. Fungsi utama Al-Quran itu adalah sebagai petunjuk, sebagai penjelas, dan sebagai pembeda. Al-Quran adalah landasan ideologis, Al-Quran adalah landasan konstitusional, Al-Quran adalah landasan operasional. Ngerti karepmu, gak ngerti karepmu. Loh, memang Quran itu politik, blok. Al-Quran itu politik, mempolitisasi agar manusia yang salah jadi benar, yang buruk jadi baik. Nek menang wis dadi kiai gue. Jadi kalau ibarat berkendara naik mobil, Quran itu fungsinya koyok GPS, dipasang di dashboard mobil bukan untuk gaya-gayanan, bukan untuk gengsi-gengsian, tapi sebagai fungsi kita mau kemana, ketik alamatnya, kita nggak akan tersesat. Salah satunya seperti itu. Nah, hebatnya Quran yang begitu tebal, 30 juz, 114 surat, bisa dihafal di luar kepala tanpa satu huruf, bahkan satu harokat pun yang terlewatkan. Gak ada buku apapun di dunia ini yang bisa dihafal di luar kepala tanpa terlewatkan satu huruf pun kecuali Al-Quran. Ini salah satu mukjizatnya. Golekno buku apa sing iso dihafal di luar kepala tanpa terlewatkan satu huruf pun, sehingga di mana-mana banyak musabaqah hifdzil Quran, lomba hafalan Al-Quran. Tapi kita kan nggak pernah dengar ada lomba hafalan Injil, lomba hafalan Weda, lomba hafalan Tripitaka. Nggak ada, memang nggak bisa dihafal. Orang yang paling alim pun di agama lain nggak ada yang hafal kitab sucinya. Tapi Al-Quran anak kecil saja bisa hafal. Soalnya sing tuwek ra hafal. Ya setidaknya kita kalau belum sampai tingkat hamilul Quran, minimal qari'ul Quran. Karena memang namanya saja Quran itu artinya kan bacaan. Innahu laqur'anun karimun fi kitabim maknun. Sesungguhnya ini mbah gak digatekke kok. Laqur'anun karimun, yakti bacaan kang mulya. Pembaca Al-Quran mempunyai kedudukan yang hebat di sisi Allah. Sampai Kanjeng Nabi dawuh ngene menyangkut orang-orang yang ahli baca Al-Quran. Inna lillahi ta'ala ahlun fil ard faman yarju liqa Allah falyukrim ahlahu. Itu gak ngerti ya wis mantuk-mantuk ngene. Ya ketokno lek santri kene iku pinter-pinter. Maksudnya pinter ngapusi. Sesungguhnya Allah itu punya keluarga di bumi. Keluarga dalam artian majaziyah, bukan keluarga dalam artian pertalian darah, hubungan nasab, mboten, tapi dalam artian majaziyah. Keluarga itu artinya betul-betul diperhatikan dan disayangi. Allah punya keluarga di bumi. Siapa yang ingin berjumpa dengan Allah, maka hendaknya dia memuliakan keluarga Allah di bumi. Para sahabat heran kemudian bertanya, hal lillahi ahlun ya Rasulullah, apakah Allah punya keluarga wahai Rasulullah? Kanjeng Nabi dawuh, na'am lillahi ahlun fil ard. Iya, Allah punya keluarga di bumi. Manhum, siapa mereka? Alladzina yaqra'unal Qur'an, orang-orang yang ahli membaca Al-Quran,
itu diakui sebagai keluarga Allah. Artinya betul-betul diperhatikan dan dimuliakan. Kanjeng Nabi nerusno dawuhe, wallahi man akramahum akramahullah wa man ahanahum ahanahullah. Demi Allah, siapa yang memuliakan pembaca Al-Quran keluarga Allah tadi, dia akan dimuliakan oleh Allah. Sebaliknya, siapa yang meremehkan pembaca Al-Quran, maka dia juga akan diremehkan oleh Allah. Hebatnya wong sing ahli maca Quran. Bahkan besok di akhirat itu juga ada qori tingkat akhirat. Di surga titenono menawa sampeyan sok sida nyang swarga. Nggih, yo muga-muga sida. Tapi lek kaya potonganmu bengak-bengok niku merawaske. Pembaca Al-Qur'an di kalangan para malaikat itu juga ada. Siapa pembaca Al-Qur'an di kalangan para malaikat? Pembaca Quran di kalangan malaikat itu adalah malaikat Israfil. Jadi selama ini santri-santri dengernya malaikat Israfil itu tukang nyebul trompet, tukang niup sur, sangkakala. Itu kalau udah ditiup berarti tanda kiamat. Lah padahal nyebule iku sok nek kiamat. Nono sing tekok, lha saiki nyapo malaikat Israfil. Ya tak jawab, ngresiki trompete. Ya ben gak teyengen. Lah gak diresiki kok teyengen piye? Wayah instruksi penyebulan teyengen mek muni seprapat. Berarti kiamatnya cuma seprapat. Bukan cuman itu, malaikat Israfil itu juga qori di kalangan para malaikat. Suaranya paling enak, paling kuat. Lha umpama suarane gak kuat ya gak dikai tugas nyebul trompet. Nah wong grup drum band ae lho sing tugase nyebul trompet iki mesti sing nafase suarane kuat. Nek suaramu ngrik-ngriken ngono ku ya tukang nabuh drum ae. Nah, tiap hari Jumat di surga itu ada agenda khusus perjamuan dengan Allah, dan seluruh ahli surga langsung berhadapan dengan Allah, memandang wajah Allah yang mulia. Dan memandang wajah Allah itu adalah kenikmatan terbesar di surga, kenikmatan yang paling agung, yang paling indah, yang paling dahsyat adalah memandang wajah Allah. Iku jadwalnya tiap hari Jumat bareng-bareng sowan nang Gusti Allah, digawe acara seremonial. Pembawa acarane malaikat Jibril. Mungkin ini diomongi kok gak percaya. Qori'nya Nabi Dawud alaihi salam. Nanti Nabi Dawud di surga yang dibaca bukan kitab Zabur, yang dibaca juga Al-Quran. Subhanallah. Salah satu mukjizatnya Nabi Dawud itu kan suara toh. Suaranya Nabi Dawud itu luar biasa. Umpama Nabi Dawud itu maca takbir teko kene, Allahu Akbar, itu bisa didengar sampai Banyuwangi, bisa didengar sampai Semarang. Nabi Dawud itu loh, di bawah pohon, terus di atas pohon pas petit ada burung. Terus Nabi Dawud dahem imano rontok ceblok. Untung santri lanang gak duwe, santri wedok gak duwe. Kalau umpama santri wedok duwe iku gawat. Lah kapan melaku sisipan karo santri lanang dem manuke ceblok. Ya Allah, suara Nabi Dawud itu luar biasa. Makanya qori internasional itu punya doa untuk memperbagus suara. Allahumma ahsin sauti kama ahsanta ala nabi Dawud alaihi salam. Ya Allah, baguskan dan indahkan suaraku
seperti engkau mengindahkan suaranya, memperindah, mempercantik suara Nabi Daud alaihi salam. Nabi Daud itu suaranya luar biasa. Jadi nanti di surga tukang maca Qur'annya itu Nabi Daud alaihi salam. Ketika Nabi Daud membaca Al-Qur'an, apa saja yang ada di depannya itu leleh semua, meleleh, cair kabeh. Berarti watu-watu langsung leleh. Sujudnya malaikat pun terusik saking hebate. Ketika Nabi Daud maca Quran, malaikat nembe sujudnya terusik saking hebate. Apa ae sing ana nyang ngarepe iku meleleh. Niki umpama tak ketoke ya gawat, masjid iki meleleh. Soalnya aku ra iso. Loh, hebatnya pembaca Al-Qur'an. Nah, jamaah rahimakumullah. Wis to, gak usah rewel, wong gak mbayar cerewet. Wis intine ngene wae. Muga-muga iya kabeh iki oleh barokah. Ya oleh barokai Quran, oleh barokai para kiai, sehingga nanti para santri betul-betul bisa menjadi penerus perjuangannya Allahu Yarham Mbah Yai Yunus. Alim betul, ulama bener. Saiki kan kathah ulama-ulamaan, gak gampang loh diceluk ulama itu, gak gampang. Bukan hanya sekedar pinter, wawasannya luas, gak cukup ngono. Umpama ulama ukurannya sekedar pinter dan wawasan luas, yang paling layak menyandang gelar ulama adalah Syekh Google radhiyallahu anhu. Wih ditekoki apa yang jawab, mbah bener mbah ora. Lek wong pinter disebut cendekiawan, oke. Kalau hanya sekedar cendekiawan, oke. Tapi untuk disebut sebagai ulama nanti dulu. Nek cendekiawan nih, kayak cendekiawan kabeh sih segini. Maksudnya cendeke nek awan. Bengi sama lor dawa. Ulama itu mbah ra digatekke kok. Alladzina hum warasatul anbiya, yang mereka adalah pewaris para nabi, sing pantes didereki, sing pantes digendoli, iso nyelametke, gak sembarangan. Makanya nek urusan nopo wae manut ulama. Pilihan-pilihan barang wis manut ulama, manut para kiai. Loh. Wong aku ki ngomong bener kok. Lah sampeyan nek ora manut kiai arep manut sapa? Arep manut Bandar Togel. Ngono lho. Wis tak rungokno sik. Di antara syarat disebut ulama itu alladzina yandurunan nas bi'ainir rahmah, memandang manusia dengan pandangan kasih sayang, welas karo umat. Ciri pertama ulama itu welas nyang umat, welas asih nyang masyarakat, lebih mementingkan urusan umat daripada urusan pribadi. Para kiai dulu begitu, urusane dhewe kalah karo ngurusi umat. Ciri ulama yang pertama, ngapunten ana wong pinter, alim, iso ngraji angin, tapi nek nyang umat, nyang masyarakat kok mboten welas, bukan ulama. Saiki modele kereng-kerengan kok. Kesannya itu akhir zaman yang lebih kereng itu yang dianggap lebih ulama. Haram, syirik, bid'ah, kafir.
Masya Allah, sampai sekarang takbir itu medeni. Padahal takbir itu kalimah yang agung. Dulu luar biasa, sekarang menakutkan. Wong takbir wedi. Kalau dulu zaman tahun 45, mulane tak ceritani. Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari dalam rangka meneruskan resolusi jihad bahwasanya berperang melawan penjajah bagi setiap mukallaf orang Islam yang sudah akil balik, yang berada, yang tinggal di jarak yang diperbolehkan mengqashar salat, fardu ain hukumnya. Iki fardu ain tenan. Ora kok milih iki hukumnya fardu ain. Ono ngono ya ora ono ngono. Edaran fardu ain. Ora usah guyu iki. Mosok milih lurah kok fardu ain. Iki resolusi jihad instruksine Mbah Hasyim Asy'ari. Sapa wae wong Islam sing akil balik yang tinggal di tempat yang jaraknya boleh mengqashar salat dari Surabaya, fardu ain hukumnya untuk ikut perang. Kemudian Mbah Hasyim Asy'ari kasih instruksi ke Bung Tomo sebagai pengobar semangat juang para pahlawan dulu. Instruksinya gimana? Agar supaya pekik merdeka itu digabung dengan kalimat takbir Allahu Akbar dalam satu nafas, saambekan merdeka Allahu Akbar, saambekan. Iku dadi donga. Soalnya ijazah teko Mbah Hasyim Asy'ari. Mboten dipisah, ora kok merdeka ambekan lagi Allahu Akbar, mboten digabung dadi siji, merdeka Allahu Akbar. Iki ijazah donga, kekuatane dahsyat. Sekutu ya ora sing ning dasmu kuwi. Nek kuwi kutu ngono ae. Gabungan dari tentara penjajah, ya ana Amerika, ana Inggris, ana Londo, ketika mendengar pekik merdeka digabung karo takbir, ngregeli, gemeter, drodok, senjatanya berjatuhan sampai kepoyo-poyo, peceret. Ijazah soalnya ini. Loh, nek dipikir yo gak masuk akal Bapak Ibu. Jumlah tentara kalah, strategi perang kalah, persenjataan kalah, sekutu senjatanya lengkap, canggih. Lah pejuang dulu senjatanya cuma bambu runcing, bahasa Inggrisnya the pucuan. Pucukane pringi dilincipi karo rotan penjalin niku nemenang nih ambek kerikil. Watu cilik jenenge kerikil. Iros cilik jenenge sotel. Uwah cilik jenenge pentil. Melenteng cilik jenenge kutil. Wes kae tukang ngapusi jenenge kancil. Wedok endel jenenge kenil. Untu merongos jenenge jengil. Wes krikil niku dipasani, dirialdoi, ditirakati, didongani kalih para kiai, diwacakno macam-macam donga, termasuk diwacakno ayat waraddallahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Kerikil niki iso berfungsi dadi granat, iso berfungsi dadi bom. Soalnya dipasani, ditirakati, dirialdoi. Jadi ono mobil tank
Bae tentara sekutu lewat, diantem nggo kerikil, meledak. Dor. Meledak. Nyapa? Lah wong granat kok. Ya granat yo ngagetke. Apa ana granat suarane kok crut. Kuwi ya granate bojomu kuwi. Granat tenanan kok. Iki diwacana merdeka Allahu Akbar ngono. Lah saiki Allahu Akbar disalahgunakan ya. Demo nganggo Allahu Akbar, ngadepi DPR Allahu Akbar, ngadepi polisi Allahu Akbar. Nah, padahal polisi ini ya Islam, jawabnya gampang, sami Allahu liman hamidah. Nah, sing nyawang do gumun akhirnya kompak Robbana lakal hamd. Sembuh. Wes, makanya harapan kita ya tentu mudah-mudahan Ramadan ini benar-benar Ramadan yang barokah buat kita. Enggak peranaane wong jajar ya orang arah. Dan di 10 hari akhir yang kemungkinan besar berdasarkan banyak riwayat turunnya Lailatul Qadar di 10 hari akhir ini itu dibuktikan dengan setiap memasuki 10 hari akhir Ramadan, terutama di malam hari Rasulullah seakan-akan nggak ngurusi umat. Beliau fokus konsentrasi ibadah. Istri-istri beliau, putra-putri, keluarga dan para sahabatnya semua digerakkan iktikaf di masjid, wis meninggalkan urusan duniawi, menghadang turunnya Lailatul Qadar. Kalau kita pikir setahun ya, kita dikasih usia 365 hari, masa cuma dipotong 10 hari saja di 10 hari akhir Ramadan kok nggak mau tenanan ibadahnya? Kan kebangetan banget ya, udah kebangetan banget, kebacut kebangetan. Wong 365 dino uripmu setahun dipotong 10 dino ae kon fokus akhirat. Lho kok sik pangga gak gelem, malah penting mercone timbang maca Qur'ane. Bohong kalau ingin masuk surga. Yo meneng to. Soalnya kelakuanmu ngono kuwi. Lah sing wedok yo ora usah guyang-guyu. Wong nyatane nek 10 hari akhir trawehe malah kendo, maca Qur'ane ditinggalke. Soalnya ribut leh gawe jajan. Ribut leh tawaf ning pasar. Sing kelambi, sing jilbab, sing BH, sing ya Allah, padahal ini momen kemungkinan terbesar Lailatul Qadarnya. Cuma orang yang benar, dan itu tanda bahwa orang itu dapat Lailatul Qadar, itu ibadahnya istiqomah. Jadi sungguh-sungguh dalam beribadah mulai awal Ramadan sampai Ramadan habis. Dia selalu sungguh-sungguh dalam beribadah. Itu cirinya orang yang dapat Lailatul Qadar. Gak kendo kenceng kaya potonganmu ngono. Senenganmu penting happy. Sing ngomong penting happy iki melu traweh kapan wis idzaah. Dadi uman petang rakaat, mbok melu imam sapa? Imam Samudra. Ya Allah. Nah wis, intinya Ramadan ini mencetak kita agar menjadi pribadi-pribadi yang bertakwa. La'allakum tattaqun. Biasa diartikan
Setiap khotib waktu khutbah itu mesti ada wasiat bitaqwallah, soalnya gue ya dadi rukune khutbah. Di maca khutbah nek ora ana wasiat bitaqwallah, khutbahe ora sah mergo rukune ditinggal. Nek khutbahe ora sah, salat Jumatane juga ora sah. Al khutbatani fiha maqam raka'ataini minadz zuhur. Salat Jumat itu gantine salat zuhur, aslinya 4 rakaat, salat Jumat mek 2 rakaat. Lah 2 rakaatnya lagi ya 2 khutbah itu. Nah kalau 2 khutbahnya enggak sah, berarti salat Jumatannya juga enggak sah. Makanya sing bagian khotib niku kudu dipilih, aja sembarangan wong. Cangkem-cangkem rusak ngono kok aja dikon khutbah. Dandani sik. Nek wis apik lagi layak khutbah. Itu kan mesti ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wonten ngoten nggih? Nggih apa wong kowe wayah khutbah turu ngono. Biasa diartikan imtithalu awamirillah wajtinabun nawahi, secara umum menjalankan perintah-perintah Allah, meninggalkan larangan-larangannya. Secara umum apa wae sing diperintah Allah, diperintah Rasulullah dilakoni, apa wae sing dicegah Allah, dilarang Rasulullah ditinggalke. Secara umum ngoten. Nah, kula mencoba untuk menerangkan takwa dari sisi lain, kemutan dawuhe para kiai sepuh. Kula niku lek napa-napa nderek kiai sepuh. Lho nggih. Kula luwih seneng nderek kiai sepuh, soalnya sanad keilmuan, nasab keilmuan jelas. Wusul sampai hadratur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lane sama nek ngaji taklim, pertama diterangke bab milih guru. Jok sembarangan milih guru. Soalnya guru itu menentukan dirimu. Dadimu piye kan gumantung gurumu. Ngene al ilmu nurun. Ora nurun tapi nurun. Ilmune guru nurun nang murite, sehingga guru ya pantes digugu, pantes ditiru. Ucapan, perilaku, hal ihwal guru itu akan dicontoh oleh murid-muridnya. Mulane santri pondok endi ae dadine piye, iku ya sangat ditentukan oleh kiyaine piye. Lho iya. Mulane ana pepatah guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Bahkan pepatah itu sekarang berubah, guru kencing berdiri, murid mengencingi guru. Nah kuwi sing tukang ngencingi wonge ngomong. Nek santri biyen ora ana diulang ngaji kok bengak-bengok ini ora ana. Ngesai kitab ya, kiyaine mbalah, santrine ngesai. Nah, pas kiyaine nerangke kok pene iki gedolanan tutuk-tutuke bangku tek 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 alun ngoten niku langsung digetak karo kiyaine. Setan, setan. Langsung gitu, klekep gak wani. Saiki guru dibantah saiki ambek muridnya. Masya Allah. Lewang ambek kiai yang bantah apa mana terima gurumu kowe. Nyen ngapunten. Kula lek napa-napa manut kiai sepuh. Urusan napa mawon, tak pikir luwih selamat. Makanya lek ten pundi-pundi saya sampaikan milih ustadz kiai itu ustadz dan kiai kanan, jangan yang kiai kiri, ustadz kiri. Ustadz kiai kanan, jangan yang kiri. Maksudnya kanan ku pripun? Ya iso maca teko tengen. Iso maca teko tengen, maca Quran ya teko kanan. Maca kitab kuning teko kanan, kitab turas teko kanan. Kuwi jelas wis mateng kuwi, nahwu, sorob, usul fikih, qawaidul fiqhiyah, mustalahul hadis, mantek, balaghah, mateng wisan. Ulumut tafsir mateng wisan niku. Iso maca teko tengen. Jenenge ustadz kanan, kiai kanan. Lain ustadz kiri, kiai kiri, macane kok kiwa, mesti terjemah. Buku, buka no Fathul Wahab kok, ya gobek-gobek kok rumangsane serondeng. Enek kula ngoten, ana sapa ae
Wah, pidatone enak, ceramah pinter lek ngomong orasi pinter, tapi kon maca ketengen gak iso. Gah aku kon melu. Tenan aku gak kudu melu. Aku yang manut kiai-kiai sepuh sing iso maca ketengen walaupun ngajine Sulam Taufik, Safinatun Najah, Fathul Qorib, Ta'limul Muta'alim, Bidayatul Hidayah. Aku manut sing kuwi. Ya jadi remehno kiai-kiai ngono ku kadang ora patek fasih, tapi wusul nang Allah. Isyadruh nyambung nang Gusti Allah. Ndonga ora patek fasih tapi mandi. Allahumma inna nasaluka salamatan fiddin wa ngafiyatan fil jasadi jiyadatan fil ilmi wa barokatan fil rezeki tobatan qoblal maut rokematan ngindal maut hawin ngalaina fi sakaratil maut. Ngono tak amini mbak aku. Amin ya Allah, amin. Soalnya kiai-kiai ngono ku gak kenal proposal, ora tau ngrubah kwitansi, ora tau ngapusi, ora melok politik. Lah iya, lah nek sing nom-nom Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi. Lah mone kof nganti indil-indile merotol iki fil rizqi. Rontok gah aku kan ngene. Lho nggih. Combok remehke. Nek kula luweh mantep sing kiai-kiai sepuh ngoten niku. Pemane model kaya ngono-ngono. Mulane ya, kowe lek urung ngapal Alfiyah, aja golek Alfiyah. Alfiyah tulisan Arab iki wapalke sik, pahami sik, lek wis ngelontok baru golek Alfiyah kudungan. Masuk iki apa kowe imrite rapal ngono potonganmu. Engko nasrep mbaulet ae ngono. Pancene santri iki ya macam-macam ngene. Macam-macam. Wis gak apa-apa nak, sing penting oleh barokah. Sak nakal-nakale bocah pondok. Pokoknya gelem mangkono pondok oleh barokah. Sak beling-belinge. Janji gelem ten pondok angsal barokah. Senajan bejat cangkeme kaya iki. Gelem manggon ning pondok oleh barokah. Lho saestu. Lho. Mburi ya sik ana sisane kae. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane welas karo umat mau sehingga rungokno to. Rungokke. Bukan hanya mengandalkan rijaluddin tapi juga menguasai rijalul ummah. Kalau istilah sekarang orang meng IQ tapi juga memiliki EQ dan SQ, bukan cuma intellectual quotient tapi emotional quotient dan spiritual quotient. Ngapunten Bu, lek ngoten niku jelas mboten paham. Soalnya ketoke ganteng tapi oon. Mulane kula pesen Bu, model ngono kae aja nganti pek mantu. Ngentekke donyamu. Lho ya mesake putrine panjenengan kok legrek kena ngono kok. Wong kuwi mazhabe ora ming molimo. Nek molimo kan ming moh mergawe mangan melu mara tuwa. Lah kuwi mau pirang-pirang kuwi mazhabe.
moh mergawe mangan melu mara tuwa muring-muring mantu mesam-mesem, mara tuwa mobeng mantu mencap-mencep, mara tuwa mongkok mampu meneng ae, mara tuwa mati mantu melu marisi. Ngono kae dadine. Ya tepuk tangan pancene koclok. La haula wala quwata illa billah. Mulane sukses oleh nyebarke agama ning Indonesia yang dulunya sama sekali nggak kenal Allah, nggak kenal Islam. Biyen kan Hindu, Buddha, ateis, Kelenek ku bangsane Nyai Basingah, Nyi Blorong, Nyi Roro Kidul, Nyi Roro Lor, Nyi Roro Etan, Nyi Roro Kulon, Nyi Roro Pojokan, Mak Lampir, Nini Pelet, Grandong, wa ala alihi washabi ajmain. Kok iso 90% Malik Grimbyang memeluk Islam? Ya metodene sing apik. Dadi nganggo filosofine cah angon. Para wali, para kiai itu neh ngemong umat didik agama iku pakai politik cah angon. Lho anggitmu agama ya ora politik. Nek gak nganggo politik gak iso berkembang. Santri rungokno. Iki kaidah ya. Man la ya'rifus siyasah akalahu siyasah. Orang yang tidak mengerti politik dia akan dimakan oleh politik. Kuwi ketara santri goblok. Lek sampean ngaji nahwu kuwi gak yo ngaji politik. Politik untuk membaca kitab kuning, politik untuk memahami Al-Qur'an, memahami hadis dengan benar. Nahwu, sorof, mantek, balaghah, politik kabeh. Kuwi ora paham politik, Masya Allah. Untungnya orang manggon no pondok kowe. Cara mangkono pondokku wis sembuh. Lah aku lek duwe santri model kaya ngono kuwi tak saduki kabeh ambek aku. Nggih. Wis, ora ngurusi sing sebelah kono. Dadi ngeten Bu ya. Kula paringi satu gambaran, satu contoh ngono. Padahal ana kiyaine ana gus-guse cangkeme kaya ngono. Gak tok mikir kula. Onok kiai ini onok gus-guse lah ngono. Al adab fauqal ilmi. Akhlak, tata krama, adab itu kedudukannya jauh di atas ilmu. Nggih, gak pati pinter tapi akhlaknya apik, itu jauh lebih mulia daripada pinter tapi gak duwe tata krama. Mulane man laisa lahul adab faqad dzubab. Orang yang gak punya adab itu seperti dzubab, laler. Man laisa lahul adab faqad dzubab wa wajaba alaihi santap. Wajib disantapi ya. Kalau disantapi omongan gak kena ya mbuh piye carane kan ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi memberikan pemahaman agama kepada masyarakat tidak memaksakan kehendak tapi nganggo sistem angon. Apa to senengane masyarakat ditutke. Mulane gampang nerimo. Kok umpama langsung dicukuki agama gak gelem deh. Cah angon, namanya angon itu di belakang yang dingon. Ora kok nang ngarepe wong angon kaya angon wedhus, mesti nang mburine wedhuse. Nek nang ngarepe dudu angon, blantik. Namanya angon iki nggo nggurine. Kapan wedhus iki mlakune wis bener, ya dijarke wong wis bener. Lah engko nek mblehar nyimpang baru salah ngono. Sistemnya angon beda karo blantik. Nek blantik nggo ngarepe wedhus, gelem ra gelem kudu manut, sereti ae mbok ketekek gulumu pokoke kudu manut. Makane golek pemimpin niku ya kudu pemimpin sing iso angon, aja pemimpin sing blantik. Nek ra masuk ya ora dadi kiai internasional lambemu. Rungokke. Jadi para ulama dulu seperti itu. Tak kasih contoh setunggal mawon, waktune wis mepet. Contoh setunggal mawon. Nyun pangapunten Bu Nyai.
Bu Nyai niki pengajian sumbangan. Gek kula matur ngeten ten mriko Bu Nyai tebih perjalanane. Pun. Nek kepengen sing dangu nggih kapan-kapan ngundang meleh ngono Bu Nyai. Tapi yo bondo. Ngene. Sunan Kudus Sayyid Ja'far Shadiq berhasil mengislamkan masyarakat Kudus yang dulunya banyak memeluk agama Hindu. Waktu itu masyarakat Kudus Hindu sangat dewakan binatang yang namanya sapi, betul-betul dihormati, dimuliakan, diagungkan. Jadi sapi termasuk Al-Mukarram yang terhormat. Sampai sekarang di India begitu, sapi itu betul-betul dimuliakan. Numpak mobil ya, ono sapi turun di tengah dalan, mandek, gak gelem ganggu Al-Mukarram yang lagi tidur. Arep mlaku ngenteni sak tangine Al-Mukarram. Sampai kaya ngono. Nah, ketika Idul Adha dan Ayyamut Tasyrik, umat Islam kan disunahkan untuk berkorban. Sing sugih nyembelih sapi. Wong Hindu tersinggung, piye karepe wong Islam? Dewaku disembelih. Akhirnya Sunan Kudus ambil kebijakan untuk masyarakat Islam Kudus, kalau kurban jangan nyembelih sapi, menghormati saudara-saudara kita yang beragama Hindu, ganti nyembelih kerbau. Sampai saat ini kita sih melampau wong Kudus ini kurban kebo, taman nokono golek daging sapi kangelan, sampai dadi ilah-ilane nek wong Kudus gak oleh mangan sapi urip. Aslinya bukan gak oleh kayak gitu, niku saking manute nanggone para kiai. Dan Sunan Kudus sangat menghargai tasamuh nanggone pemeluk agama lain. Ganti kebo, boleh enggak korban nyembelih kebo? Boleh menurut Imam Syafi'i. Mbuh lek Imam Samudra. Ya makane ngaji kuwi penting. Ora bengak-bengok tok ngono kuwi. Aku kuatir sok nang maratuwane barang ngene bengak-bengok. Kopi maratuwa, kopi. Oh maratuwa bento. Yamene urung gekno kopi mantu, maratuwa edan. Kowe gak ngisin-ngisini Darussalam kowe. Bagaimanapun sampean itu membawa alma mater Darussalam. Lah nek karaktermu model kaya ngono ku, sing elek Darussalam, almarhum almaghfurlah Mbah Yai Yunus katut elek, lek duwe santri model begecil kaya rupamu ngono kuwi. Ya ngono, coba diangen-angen sing jero. Makane ngajine taklim Gus, perlu digembleng maneh Gus ngajine taklim. Apal alfiah nek akhlake model kaya ngono ku ngguwak. Yang kedua, amilun bi ilmi. Cirinya ulama itu mengamalkan ilmunya. Jadi antara ilmu dengan amalnya itu sama. Amilun bi ilmi, ngamalno ilmune, satunya kata dan perbuatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau disederhanakan, kabeh ilmu diamali, kabeh amal dielmoni. Ilmunya diamalkan, amalnya diilmukan, ngono terus. Kowe nyapa kowe noleh mrono nek ora wong wedok kuwi ngono teko keri miyak-miyak. Wes nyawang rene. Ya wajar karena mereka kan pengen ngelihat aku. Jadi ilmune diamali, amale dielmoni. Saya ulang, kabeh ilmu diamali, kabeh amal dielmoni. Nek dhisik ilmune ditindaklanjuti dengan ngamalke, nek dhisik amale
ditindaklanjuti dengan mencari dasar ilmune. Jadi orang ngawur ora sembarangan, iki jenenge ilmune manfaat. Muga-muga sedaya santri ilmune manfaat. Karena para santri, ilmu iku ana sing manfaat, ilmu iku ana sing mubadzir, malah ilmu iku ana sing madharat. Bahaya, menjadi bumerang yang mencelakakan pemiliknya sendiri. Ilmu jadi manfaat kalau dia dibarengi dengan amal dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Iku jenenge ilmune dadi manfaat. Nek dibarengi amal karo untuk hidayah Gusti Allah. Ilmu dadi mubadir karena dia digeletakkan. Digeletakkan itu ya digeletakkan, dijarkan, tidak diopeni. Iki duwe ilmu tapi padha karo orang duwe. Akeh saniki ilmu digeletakke. Makanya kiai-kiai pesantren pundi mawon lek wonten santrine sing boyong mesti diwasiati. Nek wis nyang omah nyapo wae, kerja apa wae, usahakno, aja ninggal mulang. Najan sak kelimah rong kalimah, iso mu apa ulangke. Rata-rata kiai niku wasiate lek enten santri badhe boyong mesti pesen ngono. Tujuannya supaya ilmune ora ilang. Soalnya mondok suwi neram, tapi bareng mulai wis sama sekali nggak pernah buka kitab, hilang, cap hilang. Makanya pesennya ngono, ojo ninggal mulang, paling gak ojo nganti ninggal mutolaah, kitabnya ojo ditinggal, supaya ilmune manfaat. Rata-rata kiai-kiai pondok nek dipamiti santrine boyong pesene ngoten. Soale ilmune akeh nek ora diamalke nggih padha karo ora duwe ilmu. Ana ngono kuwi. Mondoke 17 tahun. Mulai niku ya mboten mulang, padahal pinter. Mulai malah dadi belantik wedhus. Ngapunten. Padha karo duwe senjata istimewa tapi gak digawe. Apik senjatane, bahannya apik, tajam, tapi gak dirumat, gak tahu digunakake. Suwe-suwe ketul, ya akhirnya malah teyeng. Padha karo ora duwe. Wong lanang duwe senjata ora digunakake ya teyeng. Lho guyu, nek dijak ngomong ngono ku langsung nyaut. Mosok trimo dike nguyah-nguyuh tok. Ya panas, Bro. Lah ngene. Ilmu bisa jadi madorot, bahaya, mencelakakan sang pemilik. Kenapa? Ya karena disalahgunakan. Moga-moga ilmunya manfaat kabeh. Nek ilmu kuwi diamalke, aja kaget. Akhirnya ilmuku tambah. Man amila ilman allamahullah. Al hadis au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sapa wonge gelem ngamalke ilmune bakal diwulangi langsung dening Gusti Allah. Sapa wonge gelem ngamalke ilmune, wong mau diparingi ilmu sing kathah dening Gusti Allah, barokahe ngamal. Mulane bukan hanya sampai pada tingkat allama bil qalam, tapi engko iso munggah nang tingkat allamal insana malam ya'lam. Kuwi wong nek gelem ngamalke ilmune, najan ilmune mung sithik tapi diamalke, akhirnya tambah akeh mergo diwulangi karo Gusti Allah. Nek allama bil qalam entuk ilmu melalui belajar. Tapi kalau allamal insana malam ya'lam, Allah membikin hati dan pikiran orang itu jernih, sehingga dari kejernihan hati dan pikiran Allah hadir mengajar langsung ilmu-ilmu kepada orang tersebut. Ojo kaget adik-adik santri, ana bocah nang pondoke ora patek pinter, ngajine lho ora patek pinter, kalah karo kanca-kancane. Tapi begitu dia pulang, ilmu yang didapat dari pesantren walaupun sedikit ini diajarkan, diamalkan, akhirnya
dia bisa jauh lebih alim daripada koncone sing nang pondok alim tapi mulih gak gelem mulang, gak gelem ngamalno ilmune. Kalah. Akeh sing ngono iku, banyak kasus seperti itu. Yang pondoke ora patek pinter, ngajine yo kaya-kaya ora patek tenanan. Kalah karo kanca-kancane, tapi begitu mulih, lho sing dadi kiai malah ndekne, santrine kathah, yo alim. Lho kok iso ngaji malehan? Diwulangi dening Gusti Allah. Barokah eleh ngamalke ilmune, gak kurangan. Santri nalika pondok pinter. Wis kabeh kitab lo hafal, mangan kitab entek 798. Tapi mulih malah dadi oon. Mergo ya gak diamalno. Makane apa isoe sampeyan, apa yang sampeyan dapat di pesantren ini amalkan. Yang ketiga ciri ulama itu waqifun. Nyapa to Bu, aku ndelok jam-jamku dhewe kok. Waqifun ala sya'ni basyirun bi ahli zamani. Jadi ngerti kondisine umat. Mulane dadi kiai nang desa karo dadi kiai nang kota gayane beda. Kenapa? Umat yang dihadapi berbeda sehingga karakternya kiai beda. Kiai desa karo kiai kota gayane beda. Kiai desa sing dihadapi umat-umat desa, ngadepi persoalan-persoalan alam desa. Nyun pangapunten nggih, bukan mengecilkan wong desa, mboten. Wong kiai-kiai hebat iki rata-rata laire mesti nang desa. Titeni kiai-kiai top, kiai-kiai besar, kiai-kiai hebat sedaya laire mesti nang desa. Nek lair nang kutha gak iso kon dadi kiai hebat, ora ngira iso. Kabeh laire mesti nang desa. Mulane aja diremehno. Cuma ya pancen nek ngadepi masyarakat desa ki apa to pertanyaane paling ya, Yai dos pundi salat subuh niku sing leres ngangge kunut napa mboten? Yai salat tarawih niku sing leres 8 rakaat napa 20 rakaat? Yai nek gadah tiyang mati keluarga kapundhut niku diselameti napa mboten? Pertanyaane ngono. Panen gabah ngoten niki zakate pinten? Pancen ngadepi wong desa pertanyaane nggih seputar ngoten-ngoten niku. Yai lek ngeterke mayit yang kuburan ku sing bener mlakune nang ngarepe mayit apa nang mburine? Lha kula nate kok ditangleti ngoten niku, wong kula nggih wong desa. Ngeterke mayit ten kuburan niku sing leres ten ngarepe napa ten mburine? Ya tak jawab, sak karepmu sing penting mayite ora mbok iyek-iyek aku ya ngono. Wong ngono kok ditakokke. Lah nek kiai kota yang dihadapi masyarakat kota yang lebih modern, lebih kritis. Pertanyaannya juga lebih modern. Yai, bagaimana hukumnya akdun nikah melalui internet? Kiai kudu iso, enggak masalah. Boleh? Enggak apa-apa. Tapi karena akdun nikahnya melalui internet, nanti jimaknya juga harus melalui internet. Lah caranya gimana, Yai? Ya download. Engko hasilnya di print. Nah, kari 5 menit saiki. Lah, alah ya katok toh. Ngaji kok ora entuk wis lho piye. Wes rungokke. Sehingga salah satu faktor keberhasilan itu juga melalui khidmah ijtimaiyah, pelayanan sosial. Jangan dikira Islam itu cuman vertikal. Ojo dikira Islam ki meng ibadah mahdhah, ibadah ritual, salat, poso, zakat, haji, maca Quran, zikir, wiridan, muter tasbih tok klotak ambek wiridan sumiyati sulastri. Ya vertikal, ya horizontal. Ini dua tugas. Lha guyu nang wong ngomong dua yang guyu. Ora kok lali ngene ben suwe. Dua tugas yang ketok dua nih. Yang menengo. Jong gugupi wong, ngupui wong yang tidak bisa dipisahkan. Ora kena mek sitok tok wae. Hablum minallah tok tapi hablum minan nas elek.
Atau hablum minan nas tok apik, hablum minallahi elek. Ora kene, kudu karo-karone. Lho kan kadang-kadang ngono, kadang-kadang tapi dudu wong kene. Nek wong kene apik kok. Sing kene lho, kowe kan ra wong kene to kowe. Ora kleru piye wong kowe ora tau bener sekan. Kowe nek bener wis dadi ustad wis ana. Saiki kan lagi ustad. Ya ustad tapi urusan yang ketat-ketat. Nyen ngapunten. Kadang-kadang we karo dulur apik, karo tangga apik, karo kanca apik, karo sapa apik. Tapi gak gelem salat. Ramadan yo gak poso. Wonten mboten tasihane? Ngapunten. Aja dikira lek lingkungan pondok itu terus wonge apik-apik kabeh. Pondok iki kanggo ngresiki ibarat jeding, pinggire mesti peceren. Mesti kuwi. Pondok iki kaya jeding kanggo resik, kanggo adus, kanggo wudu, kanggo kebersihan. Tapi pinggire jeding, sekitare jeding mesti ana pecerene. Mesti kuwi. Aja kaget sampean nek sekitar pondok pinggir pondokane wong resek, peceren kuwi, Bro. Nek kae telek ya ora trimo peceren ya. Ngapunten. Dadi ngajine gak nyacat. Zikir wiridan semangat. Tapi ketemu tangga ditekoki melengos. Gak level. Mungkin merasa lebih kaya, merasa lebih cantik. Padahal ayune wong wedok lho sak pira suwene. Wong wedok ayu ki ya umur 15 tekan 45. Sak ndure kuwi tebal. Tebal. Mulane nduk santri-santri ya. Aja do endel. Aja do kemenyek. Sing ayu-ayu ki lho, sampean ayu mergo isih enom. Apa-apane sik kenceng. Sik enom disawang ya nyenengke wong. Diluk engkas kaya mburimu disawang medeni wong ngono. Ya ngono, melengak mengguri ya kuwi dadi. Kaya ngono kuwi. Nek sonder dile wis do kendo, bau-baute wis do nglokro. Mlaku wis sayak-sayak. Gigi ompong, pipi kempong. Dodo karek tengerane tok ngono. Nglembreh ngono. Dadi nggone BH kenceng ya panggah brosot. Lek wis ngono kuwi. Nek wis ngono kuwi lha arep ngopo? Ya. Lek ampun ngoten niku arep ngopo? Makane wis ta rungokke. Rungokke. IQ, EQ, SQ. Dadi nek ten ngene ayat Quran iki ya ulul albab. Ulul albab. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzabannar. Ulul albab itu ahli zikir, ahli fikir, ahli ikhtiar, takwa, cerdas, terampil, hatinya sensitif, otaknya kreatif, hidupnya produktif, ngerti, pinter, perigel. Jadi generasi yang pelopor bukan pengekor, yang perintis bukan pewaris, yang pengais bukan pengemis, yang penggerak bukan penggertak, yang punya karakter bukan yang karaten, yang luar biasa bukan yang biasa di luar.
yang beradab bukan yang biadab, yang terpelajar bukan yang kurang ajar, yang ahlul Quran bukan ahli pacaran. Mungkin kata-kata ini ora gampang, mulane larang. Kayak apa rampung lagi teko maran. Wis arep rampung malah lagi teko. Allahumma sholli ala Muhammad. Berkah Quran, berkah pesantren, berkah para ulama, berkah bulan Ramadan. Kula sampean kudu meningkat kualitas ibadah. Soale wong Islam kuwi nek dijak nglakoni agama, termasuk dijak hablum minallah hablum minan nasnya tadi, itu ada 3 level. Ada 3 level. Padha karo wong biyen disuguhi Quran, ya terbagi jadi 3 tingkat, terbagi jadi 3 level. Tsumma awrasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biiznillah. Jadi ana 3 level. Level yang pertama yang zalimul li nafsih, ngani ngoyo nyang awake dhewe, zalim pada diri sendiri. Level yang kedua muqtasid, sedengan, di kelas tengah-tengah. Level yang tertinggi sabiqum bil khairati biiznillah, cepat berbuat kebaikan atas izin Allah. Nek dijak nglakoni agama set cepet, dijak nglakoni apik set semangat dan cepat. Ibarat wong mlaku ngono, ada yang lambat, ada yang standar, ada yang sangat cepat. Zalimul li nafsi lambat, muqtasid standar, sabiqum bil khairati biidznillah sangat cepat. Cara wong mlaku kuwi nek wong Jawa ana tembange. Wong Jawa duwe tembang dondong apa salak, duku cilik-cilik. Bu eling Bu tembange Bu. Dondong apa salak, duku cilik-cilik, ngandong apa becak, melaku timi-timi. Ibu tindak pasar ora pareng derek, ora pareng rewel. Mengko ibu rawuh ngasta oleh-oleh kacang karo roti, adik diparingi. Hidup ini kan ditawari 2 pilihan sesungguhnya. Lah iya, dikon milih dondong apa salak, enggak milih dondong, enggak milih salak, malah milih duku cilik-cilik. Umumnya orang awam seperti itu. Wong disuruh milih dondong apa salak, dia enggak milih dondong, enggak milih salak, yang dipilih malah duku cilik-cilik. Disuruh milih ngandong apa becak, enggak milih ngandong, enggak milih becak, malah milih melaku timi. Ngandong ini cepat, pakai tenaga kuda. Zaman dulu kan belum ada kendaraan-kendaraan canggih. Ngandong itu pakai tenaga kuda, cepat. Atau becak, tenagane Pak Lekmu, standar. Berarti yang ngandong tenaga kuda cepat, ini yang sabiqum bil khairati biidznillah. Yang becak tenaga manusia standar, ini yang muqtasid, sedengan. Lah orang itu disuruh milih sabiqum bil khairati biidznillah atau minimal muqtasid, yang dipilih malah zalimun li nafsi, melaku timi-timi. Wong dikongkon milih jadi imam atau jadi makmum, cepat atau standar. Lah kok gak milih imam, gak milih makmum, gak milih cepat, gak milih standar, yang dipilih lambat, melaku timi. Harusnya kan ngandong biar cepat, minimal becak standar.
Ojo lambat mlaku timik-timik. Mula nek ibu tindak pasar ora pareng nderek, nyapo. Nah mlakune timik-timik kok arep nderek. Dinteni ora tekan-tekan, ditinggal bengok-bengok. Ngruweti to. Kenapa? Soalnya pikirane ora ibadah, ora ridane Allah, ora swarga, orientasinya masih sangat rendah. Sing dipikirke mek kacang karo roti. Jadi yang dipikirke mek departemen perbadokan. Orientasinya belum ibadah, belum ridho Allah, belum surga. Orientasinya baru kacang sama roti. Wis angger diparingi ya ora rewel, gak pareng nderek ya ora nderek. Iki makanya kula lek ngomongi politisi-politisi niku, sampean niku lek pengen dapat suara terbanyak ndelok-ndelok sing diomongi. Kalau menengah ke atas, oke, tawarkan ideologi, visi dan misi. Tapi kalau menengah ke bawah, masyarakat awam gak perlu terangno ideologi, visi dan misi, gak cetok. Ora dong, ora tuk pikirane. Kowe nanti gawake kacang karo roti ndum-ndumke. Gawake sembako beres. Soalnya masyarakat kita masih banyak yang masyarakat berjuang, beras, baju dan uang. Nah, termasuk masyarakat jajar ini kan banyak yang tawadhu, artinya tahu warna duit. Oh, THR pikirannya. Wong sing dipikirke meng kacang karo roti. Lah ini yang perlu dirubah. Stigma berpikir seperti ini harus dirubah. Makanya salah satu misi kula akan memberikan pemahaman kayak ngono iku. Soalnya sampean milih sama nyoblos nek berdasarkan duit, kuwi akhirnya kok ya sing garake pemimpin-pemimpin do korupsi kae. Ya gara-gara ngono kuwi. Lho ngene iki perkarane apa? Ra paham politik. Nembengok neh. Wes jam 9 lewat, nyun pangapunten. Iki 1 jam lebih saya ngaji. Nggih, nyuwun pangapunten Kang Agung. Nggih, Gus nek kurang ya ngundang meneh, Gus. Gampang. Lho niki mawon pangapunten nggih, sampeyan nek ora percaya, tekoke tangga desamu, tangga kecamatanmu lho. Kuwi ana sing nginden jadwal November Desember 2020. Lagi niki ora usah indan, ora usah ngantri lho, moro-moro aku tekan kene ya padha karo untuk Lailatul Qadar to kowe. Ngene iki nek ora ngerti karepe ya kebangetan. Terutama sing wedok-wedok lho, ibu-ibu lho, aja resek-resek manut nggone para kiai. Sik ora ngerti ae. Tak belani kowe demi sayangku padamu, demi cintaku padamu. Nyuwun pangapunten Gus, kula langsung nyuwun pamit keranten perjalanane mboten cekap 1 jam. Dadi estu nyuwun pangapunten mboten ngirangi raos format Bu Nyai. Kula nggih ngertos disiapi mangan. Diaturi, tapi mangke kersane gus-guse putra-putra jenengan sak mantune kalih nek kae aja kae ngentekno kae Bu Nyai. Sing nika pun ngantos nderek mlebet dalem Bu Nyai nika. Nika mungkin sak wadah-wadahe klebu nek nika. Nggih kalih kanca-kanca panitia lintune kula langsung nyuwun pamit Gus mboten kirang raos hormat. Dadi waktu mangan tak potong gawe ngaji ae. Ngono. Wis gak mangan gak apa-apa aku ngalah. Lho soalnya kok waktune mangan paling gak setengah jam langsung kula nyuwun pamit langsung neruske perjalanan. Aku udah janji sama istri aku nanti. Lah iya. Aku juga udah janji sama istri aku nanti insya Allah aku makan sahur di rumah. Lho samane orang ngerasake kok dino-dino ditinggali terus dia juga punya hati, punya perasaan. Aku demi belani dirimu kayak gini. Lho ngenten niki kula nek badhe budal ngaji pamit no. Aku berangkat yang mbok ra ngandel yo biyene. Aku sampai saiki nyeluk bojoku yo yang ngandel karepmu ra ngandel karepmu. Aku berangkat ngaji yang ngono kok lek jawab ya ngaji terus. Nggih. Ati lho piye enggak semendal wis kena. Oh padha wae. Makane aku yo engko aku insyaallah sahur nyang omah. Ngono ya, tenan. Nggih. Wes, terus cipika-cipiki berangkat. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Subhanahu qudusur rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma lakal hamdu wa minkal kharaju wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an 'alaikal balagh wa la haula wa la quwwata illa bik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halim ya satar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun pangapunten, aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.